Kali benih. Benih kan iki kan gedene siungane mboten padha. Nggih, nggih. Ana sing gedhe, ana sing cilik. Nggih. Ana sing nyamping. Nyamping dong, nggih. Niku menek didadekne benih pertumbuhane pripun? Niku sami mawon. Pertumbuhan sami niku upami enten sampe sing ndondong ngeten tadi alit nika to. Nggih. Niku sami. Dan niki enten melih ten lebet niku enten upami. Niku ten makke. Nggih. Ten lebete paling pok nganu nika cok enten sing lembut. Lembut nika. Nggih. Nika ditanem mawon nggih sae, Pak. Sae. Dan lajeng ten niku enten nek men kula Mas Tani jlantir. Kuwi nek niki mboten enten lah niki. Niki. Nggih tenang niki. Jlantir sak. Lah niki. Cilik niku. Nggih niki. Niki tanem mawon sae, Pak niki. Oh. Nggih. Niki kan lebete niki sae. Oh. Nek bawang keol kan mboten enten ngetenani niki yeah, langsung ngetepeng nggih gepeng. Nggih. Lah niku ngoten jelas cetong niku mawon prisani pun ageng-ageng katok yeah. Gedhi mboten to. Ning nek sing niku sing damel pertama kena salah sing alit kados kalih niki nggih. Nggih nggih. Niki nggih bagus opo Pak. Kalih benih sing mungkin siungane ageng-ageng sami mawon. Sami mawon. Hasilnya sami mawon. Sami mawon nggih. Pun mangke ipun nek upahe pun tanem niku perawatane Pak sing pokok niku. Perawatan kali pupuke. Nah, perawatan termasuk nggih pupuk nah, termasuk. Niki kan nggih lembut-lembut, Pak. Niki sami mawon. Nggih sami. Ane niki wonten tasih sae ya, Pak. Niku kula pengalaman sing 2016 APBN pertama niku panci teng wilayah mriki mboten wonten bibit. Nggih. Kula padha bibit niku magel. Niku tanam niki niku wonten kan tengah bulan sek tukul, Pak. Sek tukul. Niku alhamdulillah nggih tetep sae kok, Pak. Sing bakal niku perawatan, semprot kalih anu niku pupuk teng napa istilahipun tanah nggih. Teng tanah niku asal mboten nonton hamanipun, mboten penting. Lah niku tetep sae. Nggih, matur nuwun Pak Kirno. Nggih. Kelompok taning 8 sari Temanggung. Nah, kula iki kelompok ini. Nggih.